Rada alon, rada alon, rada alon, rada alon, rada alon, rada alon, rada alon. Santai.
Coba balenono kon kumilang. Wilangan para prajurit. Durip kesik. Ambek jenengake dawuh kula mboten sanjenengan kiambak. Menyap. Kepripun? Coba pul balenono anggon limilang para prajurit taun. Ketuke kaya kene ana 6 kene 4 taun. Napa nggih? Niki kula kan baleni. Baleni. Nggih. Ampun nesunan. Pripun wong taun? Leres ngendikane jenengan Jeng Dipati nggih. Mriki enten sekawan, mriko enten taun. Dalem. Coba golek ana sing keli nang kono wong taun. Jenengan anjenengan Jengkel bawa rene. Anjenengan ke gadah anak buah kok nggih ngeten. Menika ora didikanipun wong taun. Nggih, ning sing marai niki, sing damel ngeten niki, variasi nopo niki? 46 wong taun. Variasi. Mboten 46 niki nggih mboten mangkat latih yang niku kok. Taun. Karepe menang kono. Lungguh. Senajan to kono 6 kene 4 lak wis jangkep to. Nggih jangkep ngati mriku sekawan mriki 6. Bener. Ambo. Angge pun jangkep ngati nek sekawan kali 6. Bacutke.
Gowong Bathing. Taun dalam gandeng gile padha gladen ulah kridaning kaprajuritan wis paripurna. Nanging wong taun iki saketara padha ngasul wis dhisik. Taun wong taun Taun pripun nalika semono nggih krungu ora mirang lungguh semang banter-banter pamer lebar madang lungguh Taun dalam nalika semono aku lak nampa dawuh saka Rama Sunan Japar Sudik sing supaya nglakoni talak brata suwene 40 dina. Taun aku ki nang kene rono-rono ngopo? Ah sing mriko ke pandangane luwih apik tanimbang jenengange. Mula dawuhna para surek supaya nyawiske nggonku njugarke talak brata. Iki yen miturut tetungku wis jangkep luman taun. Mentok tak omong kowe kuwi. Mbok jenengan nek ngendikanke majeng mriki. Mirsani obahe lambene kula niki. Lambe tikus kok. Lekas. Lungguh. Ora parang nesu. Lungguh. Nggih. Kepripun? Kula ken dawuhi napa? Terangane pan radi kuping. Rono rangkut dawuhana supaya nyawiske nggonku lar jugarke talak brata. Taun Ora usah ganggu, aku gek midhangetake ngendikane Kanjeng Adipati iki lho. Iki aku nek bola-bali kleru. Aduh. Taun mentau. Dalem. Angger kono dung krungu. Banter kok mriku. Klek dikon. No. Rene no. Parno ramelu lho iki. Nun, Parno ramelu. turine kan rono rangkut. Mbok sing cetha. Kan kenging mawon to wong nyelukino kali kut niku lak kenging mawon to. Wong sing nyeluki lak lambene kula to. Mboten lambene jenengan. Aki napa jenengan kok usul? Ayo. Ayo no kut rene. Kowe kok tak omongke slamet lho kowe. Maju. Wah. Rene, ayo kowe kuwi kok malah guyu karo aku ngesir apa piye? Awalane kula kalek endahe lak nggih kados mekaten bagus e. Nggih to. Lah dadi kaya ngeten iki lak mung tuwuk ngetutke jenengan. Sing mboten cetha ngeten iki. Rene iki rene. Rene. Jeng Dipati ki arep njugarake ya. Cepakno ubur ampen. Komplit aja gawe dukane Jeng Dipati ya. Kowe nek ngasih ora manut ya to. Ki malah engko dadi masalah. Gandeng mengko ki iki dawuh saka Jeng Dipati. Nembe nimbali niki. Yo Pak, Rono. Ya to no. Gandeng iki engko nek wis rampungke yo saka kene iki Pak Kadus mak glodok. Warga masyarakat mak glodok, bisu. Engko nek bali ki aku ki kepiye? Ki kudune yo dipenggalake yo. Ket ya. Saiki Jeng Dipati arep ngersake njugarake anggone talak brata. Ya. Cepakno ubur rampen.
Kowe ki mantuk-mantuk le ora ngerti apa mantuk le mudeng. Mangkat. Kon mangkat senengane ora. Pripun? Pun kula jawuhaken rono kalian rangkut. Nggih. Taken mlebet. Nggih. Mendhet uba rampen. Nggih. Kalih nganu ben cukup kabeh. Kula nggih Gusti matur nuwun sanget kalian Momong Taun. Menawi para sureng menika anggenipun sami ulah kridaning kapradilan sami cukat trincing Trengginas Taun. Aku lho kok. Mbok ya ora ditumak-tumakke ngene lho ya. Tumak-tumakke wae lho. Punten dalem sewu Kanjeng Dipati. Niki le rada gegoyan rada suda. Suda. Nggih. Bojo kula melu. Ditutake satpame kula niku. Nggih. Hah? Iki lho. Ya. Aku ngene iki kandhane. Heh. Jamu ga. Nek gelem akapake, kowe arep upayu apa? Rokok ndi rokokmu? Diplomat. Ndi diplomat? Aku wong tuwa ngrokok mental watuk. Ora kok watuk ku ya urung lunas. Tenggo sak kedhak. Kersane rono kalih rangkut niku nyepakaken sedanten uba rampeni. Nggih, kok. Nggih. Terus jenengan ki, ya ora, wis ora blonjo. Mek gari nyepak-nyepake tok gari gawa rene tok kok. Taun omong apa? Niku ngentosiken blonjo para yoga niku. Lagi mboten maduk to. Lho. Sikil iki lho, sikil lho. Ngeten iki Kanjeng Dipati. Piantun jipang panulan ngeten iki. Ngertos suasana. Nggih, segep-segep wong ta. Mboten ngeten iki tok. Nek ngertos bendarane ajeng lenggah, niku mesti gage-gage njikukake. Ngoten. Niku lungguh mulane. Niku pancen didikane kula. Model ingkang sing kados nyawa-nyawa ngeten iki, melas-melas ngeten iki. Iki dasrik ora dineki nyawa-nyawa. Jajar nang kene bae. Ya. Iki lho. Agawane ngono. Endi mau rono mang iki le jikuke tekan ngendi? Tekan Grabak apa kepiye ta ya? Yo, sak dinteni wong sakmene kae kok. Sak ngantuk. Nggih. Kula nggih nderek binganjeng pangeran, nggih. Mika giaran menika jan kados gayeng. Nggih, mboten kok mung gayeng mung taun. Nggih, Luar biasa. Mangke tasih wonten malih. Dadi Taun. Kok nono ndase iki ndase dibekel iki lho. Mas, iki kepiye Mas karepe Mas? Tahun wingi ki ora ngene iki lho Mas. Oh lho, tahun wingi ki ora ngene iki lho. Kowe iki mbok ya sing rada nganu sithik lho. Iki Kanjeng Dipati ki ngersakake, kok ming trimo buntut. Niki para kamera niki sekseni buntut nggih niki. Wong kok ora ngetok-etokake. Taun. Dalam. Menika sampun cumawis ubo rampen. Momen taun kedah paring pandungu. Menika dusun kembangan mriki ngawontenaken merti dusun wong taun. Dados kembangan mriki nembe merengeti dusun. Nggih. Kembangan mriki tasih wewengkon pundi nggih Kanjeng Dipati nggih? Ngasinan wong taun. Lho, Ngasinan. ngasinan niku tasih tumut pundi nggih? Takon bocah-bocah wong taun. Ngasinan ki melu ngendi cak?
Wong ijeh sak kecamatan karo kuwi kok ora ngerti yo. Jenengan ngertos mboten? Ngablak kuwi lho. Tasih tumut ngablak. Ngablak. Ya bener. Ya kowe. Do meneng. Taun disuwunke karo Gusti Kang Agarya Luko. Kabeh men diparing slamet. Ayam-ayam dititi tentrem taun. Nggih. Nggih sak gaduk-gaduke kula Njing Dipati. Nggih. Menika ajeng njugaraken talak brata panjenengan. Nggih, cekak-ceket buru cukup. Nggih, buru cukup. Ampun ketang buntut. Buntut nggih mboten napa-napa. Nika aja selak nunggu liyan-liyane. Nggih to? Nggih, betul. Para Sureng, sadi maju. Maju kabeh, maju. Do nang pojokane do ngopo? Aku kan maju ora, ninggal pemusik. Ora kena. Ojo. Ki. Kanjeng Adipati arep njugarake anggone talak brata. Padha disekseni ya. Muga-muga wae desa kene sak lebare mereti dusun kene paringono slamet tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Gampang anggone golek sandang kelawan pangan. Muga-muga sing bakul ya paringi lancar, sing tani ya paringi metu sing awakeh. Setahun iki dipintasake meneh. Lah ya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma barik lana sinna martana kana Allahumma sholli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahumma sholli ala sayyidina la ilaha illallah. Allahu akbar. Amin amin ya rabbal alamin. Wis ngono wae. Sing penting ki donga ki barokai. Taun wis paripurna nggon donga. Sampun. Kaya ora patek cethuk. Ora kok lepati cetha cah. Bal mau ki migek wedang aku lho cah. Dadi iki kurang seret ngono. Kurang lunyu ngono. Ayo do dikersakake. Iras karo nunggu. Apa men taun? Dereng tunggale lak dereng metu Njeng Dipati niki. Nggih. Didom sing rata. Buntute, engko. Nek ki wayu buntute. Bang Taun, nek sing lumrah ki ya ingkung to, Bang. Iki kok buntut. Mboten napa-napa sak enten mawon, nggih. Rebat cekap. Tulung! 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 Adipati tulung! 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 Lugo. Payu lek nyukani mboten Pak, tak bapaki niki. Jikok nang ndi? Kandang. Taun. Wargi sik. Kok mang legake. Kurup karo lendong ora cetha wong Taun. Ora. Akan cetha kepripun nggih sek niki kok. Lha niku dikaekan simbok. Le supet pun garing gak ngoten. Kon gen jajal ngoten. Maksude simbok niku ora kon jajal kathah to. Malah tak gen jajal. Oh, antarane kathok karo wong wedok. Arek tak gom aku rono kok wis layi. Lebar supet malah kakang pulang.
enak. Anjur kowe ming rene iki ming laporan ngono kuwi. Urung awun. Arep omong apa? Lali. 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 Diling-iling sih. Mangan, yo. Dadi pangan dikersakake. Ben golek garing. Nang dibati. Seger niki. Loro untu. Ora sah. Nek kene ora tegas. Nek iwak entek akeh. Duwe gawe apa perlu apa? Momen taun takonono sing cetha. Sinten? Ayo kuwi bocah loro kuwi. Mbok mengastoni iki, niki dasta damel napa? Entek kisik. Ayo. Kepripun iki? Ono apa? Kowe iki lak yo sing sok ngaritake jaran gagak rimang kuwi to. Sinten nang niki bar supit kok ngariki gagak rimang. Kowe berarti. Nek menawi leres jeng. Kakangku lho. Oh. Sing ngarit ketok anuke. Hah? Tambah tok anuke. Tak anuke. Ora apa-apa, sesuk. Taun. Nek tok anuke apa lho? Alah jenengan nggih paham to. Wah, mboten paham oleh. Taun buka. Tanya. Mpun apa dereng niki? Wis matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur. Wahyu iki. Kon matur iki Wahyu kowe. Umpetan kowe, Wah. Matur sing cetha kowe, Wah. Weh. Lah, Nang kene. Sing arep matur nang kene. Nang kene iki wong iki lho. teng pundi niku? Ora. Mboten enten kok. Ora matur cetha. Iya, iki gak diperlokke wong kene kok malah lah. Lenggah wong sepuh cenanangan. Aduh. Nyepit Napane? sikil. Sikile. Ora matur sing Matur. apa kok tawang-tawang tangis. Nggih. Mbok teko pateni wae. Do meneng. Omong. Menang. Men Ora, ya. aturane kan meneng. Iki sing takon meneng kuwi. Wah mentahun toh. Ampun. Matur, Mangke apa tenggone iki, Wahyu Tah? mawon ya ajeng raup kula. Ajeng matur napa makiring? Kadik, Dalem. iki aku jende kesabaran. Yen kowe ora gelem mati. Tas iki mburi iki selak ana werna-werna. Dos jeng. Ha nek cincing-cincing sarung Iki sing maturke kowe apa kuwi? kula Ayo tas. lenggah-rien. Arep Lenggah. Ngoten. Ngeten Jeng Dipati. Kula wau nak yang kali nembe ngeterke supet niku dereng mantun malah pun tumut ngrumput wonten ing Desa Kembangan. Dumadaan Jeng Dipati. Dumadaan apa? Wonten priya ageng kalih ingkang sanget jan ganteng-ganteng niku. Ono piyayi loro. Nggih. Terus Nggih.
Ampun mendelik, wedi kula nek mendelik. Sak banjure kepiye? Lajeng piyai kali menika tanglet dateng kula, Jeng. Lek, kowe ki ngopo, Lek? Ngoten. Aku lho nggih jawab to. Kula niku nembe ngrumputke pakan gagak rimang. Taun, agek ming wong arit. Nggih. Baturke nang Kembangan. Kene iki nggon wong arit. Ya nggone wong alus. Ora samatur sing kaya ngono kuwi. Ha pancen ngrumput kok wong kula mriki niku mboten ajeng laporan lek arep bayar pajak niku mboten kok. Matur gurun sing dipati Ajeng teruske mboten iki. Nek mboten kula tak wangsul. Bali ini ora oleh apa-apa. Bali yo. Iki wis diponto-ponto iki lho. Kepiye, Pak? Bali tak bage dhewe kono. Aku sing ngomong. Kon bali pokose aku wah. Ayo, maju. Agek ngoten niku. Kula nembe ngrumput damel pakan gagak rimang terus tak ngerti. Ngoten. Njur ngeten. Piyai kali niku maringi layang dateng kula mboten srontok kula lek ngeyel kula dereng angsal ngrumput. Dumadan teko dicok manuke adik kula niku Kanjeng. Napa sing pirsa manuk kula? Apa pindho niki manuke? Sing umum kuwi rak ya kuping sing diperungku ora Manuk. manuk. Aniki manuk Kanjeng. Ayo mulai coba. Aturno. Nawala. Napa sing Kowe aja layange nang ndi? walah dan aku mau kae. Lah nang ngendi ngono. Nang ndi to mau kae? Gawa apa ora? Tahun. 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 Leren sing kendang. Menika menawi badhe pirsa ledek kethek. Niku kethek ogleng niki. Tahun. Sambat-sambating pekatik dikanteni Nawala sing kudune kunjuk marang aku tau. Kalih haniki kula diparingi Mas Picis Raja Branya. Kowe nampa pewehi saka pawongan. Damel nambani si anu ingkang sampun dikethok menika Kanjeng. Apa njipang panulat kurang bodoh? Saniki mboten kirang. Kowe ora nguntal ora badhek Ning pun sasi mboten bayaran kalian jenengan kok. Maju. Bukane mawon. Gawe isin. Kula pun mboten purun. Entah-entah. Nampi kok niki kok. Nek arta kok. Sing nampa sapa? Tahun. Ajaran. Kowe ora tau majang kowe. Mangke Kowe paron. ora tau majang. Mangke paron niki. Nampa pawehi saka Kanjeng. Ora tau majang kowe. Paron. Kowe ora tau majang. Kowe ora tau majang kowe. Gawe aku kowe. Tahun. Tahun. Lungguh. Paron. Lungguh. Paron jeng. Paron. Purun mboten? Paron. Menang. Diplomat ya. Sing ngenehi iki. Tahun. Panku iki cah berajak tau. Abdi dalem. Yo. Ning padha wigatekno. Iki Nawala tak pocong tau. Saged.
Ayo ora nek wakil 5 tahun. Apa ternyata tulisannya kok? Miyosipun nangkin toko katur dateng dika Kang Mas Dipati taun kanggo aku Kangge panjenengan. yo Ria penang sang wong agung kang mengku bumi jipang sinuyutan sagung kawula nipun dasar satriya Jentara turasing nalendra tammi ojo bebeto taun nawala pangalembono saka Sultan Hadiwijaya Pangalembono. yo Saking Sultan Hadiwijaya. yo nanging iki sih ana bacute Tasih wonten bacutipun. ana rangkut mula padha rungokno mung satitik cacatira nalika ing Kudus panti kaya patra wong cepet